Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah, alhamdulillah, salatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu asy-syaikhu Muhammad ibnu Abdurrahman asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi maddatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki satu fasal sik babakan wong mati sekan, tapi niki pun donga. Wa ajma'u lan do sepakat sapa para imam mazhab ala annal istighfar ing atas sak temene istighfar wa doa alan donga wa sedekah lan sedekah wal hajj lan kaji wal itqalan merdekakno budak iku tanfa'u aweh manfaat apa sekabehane niku wau al mayyita teng mayit wa yasilulan tekan utawa tumeka ilahi teng mayit tawabu apa ganjarane niki mayoritas nggih sepakat niku. Maksudnya tahlil lho kamane Mas. Gak mesti kok nek haji bareng mesti ngajeni. Oh, menghajikan, nyedekahi mayit. Kan sedekah to ning jenenge. Sedekah kuwi asline. Ngajeni. Aku yang gelem wis. Tak kene wong mati sing pengen tak hajikne ta. Enek Mas. Ono lembagane masalahe. Wa qiraatul Qur'ani lan utawi maca Al-Qur'an indal kubri ing dalem ngersani kuburan, ing sanding kuburan iku mustahabbatun dipun anjuraken. Tapi wa kariha memakruhkan hateng niku qiraatul Qur'an, qiraatul Qur'an sapa Abu Hanifah, Imam Abu Hanifah. Bid'ah, Pak. Oh, gak mek makruh tok mung Abu Hanifah. Wa madhabu ahli sunnati lan utawi madhabipun ahlus sunnah iku an sak temene saan lil insani ku kaduwe menungso wenang kaduwe menungso aya ja'alang yen to ndadekno sapa menungso thawaba amalihi ing ganjaran ngamale insan diwiri teng liyane. Maksude oleh wong iku menghadiahkan pahala amalnya itu untuk orang lain. Di haditsil khutsamiyah mboten paham kula niki. Pokoke enten hadise khutsamiyah mboten mawon. Wis gak ero. Padha cak mawon. Iki mesti piye? Khutsamiyah enten nene. Mungkin. Nggih, sami khutsamiyah ya ta. Cobi. Pun betul usah. Sampun. Khutsamiyah. Rahmatul ummah. Iki gedene Mas kae, bareng Mas kae. Halaman pinten nyawon? Itu papat. Pitu Papat. itu papat kitabuz zakah yang memeh zakat ya. Iya. Nggih sami Cak Mahmud khutsamiyah nggih. Oh, Nubin Mas iki. pun panggih niki Cak Mahmud. Khutsamiyah sami. Sing jelas niku hadis niku lah ngoten. Jadi ndak masalah pahalanya dia dihadiahkan ke orang lain. Tapi wal masyhuru lan utawi ing qaul ingkang masyhur mim madzhabi Syafi'i saking madzhabi Imam Syafi'i iku annahu sak temene saan. Iku annahu sak temene saan layasilu mboten tekan ilal mayyit teng mayit sawabul qiraati apa pahalane maca-maca istighfar donga tahlil ngoten niku. Ujane Syafi'i mboten ta. Ade manut Imam sing liya. Nengen lho. Iki nek dituduhno rahasiane iki kok kebongkar nek awake duduk Syafi'i jane. Masalah tahlilan iki gak masuk. Sakjane Syafi'i Maliki ya. Maliki. Masalah dia ono. Lah. Nek masalah tahlil NU. Lho, kak omong dia apa NU to? Kan bener ya, Mas. Sing tutuk ganjaran niku justru bukan Syafi'i. Tapi tetap NU. Nek apa? Muhammadiyah kan apa condong ke
Mboten. Mboten nonton nggih niku. NU niku papat Cak Mahmud. Tinggal kabeh. Loh, mboten dinggo kabeh. Maksudnya dalam persoalan ibadah itu ya 4 itu pokoknya ndak keluar dari 4 itu. Oh, dia sepenting papat kuwi. Sakjane Mas Muhammad ya NU pisan jane. Iku durung masyarikil ardi wa maghribiha lho. Jawiha wa barriha. Durung al ahya'i minhum wal amwat Mas. Bar iku dunya akhirat NU kabeh iku. Oke Mas NU Mas. Kala ngendika Ibnu Shalahi sapa Imam Ibnu Shalah min a'immati Syafi'ati setengah saking pira-pira seniore mazhab Syafi'i. Fi ihda'il Qur'ani ngendikane niku iku ing dalem nggadiahno wacaan Al-Qur'an, mbuh sebagian mbuh kabeh. Khilafun utawi perbedaan pendapat il fuqaha kaduwe para imam-imam fikih. Walladzi alaihi aktsarun nasi walladzi lan utawi barang maksude pendapat alaihi ingkang iku ing ngatasi ladzi aktsarun nasi utawi mayoritas wong maksude ulama iku tajwizu dalika membolehkan mengkuno ihdaul Quran ndak masalah mayoritas wayam bagi lan sepatutipun idza arada arekalane kepingin sapa wong dalika ing mengkuno ihdail Quran apa ayakula yen to ngucap sapa wong Allahumma ausil lho nek gitu apa Allahumma ausil gayane NU iku Allahumma ausil tawabama qara'tuhu li fulan tawabama ing ganjarane Allahumma do Gusti ausil mugi nekakaken panjenengan tawabama ing ganjarane napa kemawon qara'tu tukang maca sapa ingsun hu teng mali fulan teng fulan sehingga sehingga menjadikan sapa wong niku wau huteng niku donga huteng niku wacaan doaan sebagai doa wala khilafalan ora ana perbedaan pendapat iku maujud fi naf'id doa ing dalem kemanfaatanipun doa wa wusulihi lan tumekane doa nang mayit ndak ada perbedaan nek donga teko lah terus apa sing dadi masalah iki nek donga teko Mas. Tapi nek menghadiahkan gak kan repot itu. Nek menghadiahkan gak teko. Untune tajib lakum jelas. Tapi lek hadiah darane ora, Pak. Lho lah iya kuwi. Terserah lek iku. Nah kan saya menghadiahkan kan ngono wis Mas. Tapi biyen Mbah Ahmed iku tahu mate Hai Gusmi balik iki. Balik piye Mas? Kan disuwuni ibu Gusmi. Akhirnya dipatikai Mbak Hamid. Terus manten niku Mbak Yaidin, Mbak Yaidah sowan. Wis tak patikai le anu Gus, tapi balik. Ngoten. Gak ditompo karo Gusmi. Oh, ngono. Dadi tekan to, Pak. Tekan. Asline tekan, ditolak ngono to. Tapi moh enggak usah namun panjenengan mawon. Terus cekap ngono. Wa ahlul khairi qad wajadul barakata wa ahlul khairi lan utawi tiang-tiang kang lampahi kesaenan qad wajadu iku temen-temen nemokaken to ngrasakno ya saged sapa ahlul khair al barakata ing berkah fi muwasalatil amwati ing dalem ngirimi utawa sesambungan ngoten muwasalah sesambungan kali tiang mati bil Qur'ani melalui bacaan Al-Qur'an wa da'awati lan pira-pira donga. Qala al-muhibbu at-Tabari min mutaakhiri masyayikh Syafi'iyah. Qala ngendika sapa al-muhib at-Tabari min mutaakhiri masyayikh Syafi'iyah saking syekh-syekhnya mazhab Syafi'i ingkang kontemporer sing rada mburi niki. Ya, ngendikane wa amma qiraatul Qur'an indal qabri wa amma qiraatul Qur'an lan anapun utawi maca Al-Qur'an indal qabri ing dalem kersane kuburan. Faqala mongko iku ngendika sapa pengarangi fil bahri ing dalam kitab Bahrul Muhit. Fil bahri ing dalam segara piye maksude? Aku kan dalam bahar, Pak. Bahar apa? Aduh. Kasus. Niki kitab Bahrul napa mboten ngertos kula. Sing lazim nggih Bahrul Muhit ngoten. Ya utawi niku qiraatul Qur'an indal qabri mustahabbatun dipun anjuraken. Wa fil hawilan iku ing dalam kitab Al-Hawi. Al-Jazmu utawi pemastian biwuku il qiraati kelawan tumibone qiraah lahu teng mayit.
Kitab Al-Hawi niki Syafi'iyah kan kitab Al-Hawi niki. Bisa buka lah. Wedi delok tok. Ngelu bisa. Heeh, wis cukup ya. Wal halatu hadhihi kadduai. Wal halatu lan utawi keadaan hadhi yaiku kaya iki. Maksudnya terjadi kadduai kaya dene doa. Li annahum krana sak temene wong-wong niku wau Syafi'iyah nih. Rata-rata Syafi'iyah jawazu niku membolehkan sapa Syafi'iyah nggih. Al istijaro ing minta ongkos alaihi ing atase ndongakno. Untuk membaca Quran kan boleh minta ongkos karena baca Quran. Ya ada ulama lain yang bilang nggak boleh itu yang bahkan ngaji Quran kok dibayar nompo itu sembarang. Wonten sing sanjang oleh nek gak njaluk. Wonten sing sanjang mboten oleh nek njaluk. Nek dikei monggo tapi nek njaluk mboten. Non perbedaan. Tapi umumnya angsal. Bahkan enten sing sanjang niku berdasarkan hadis bahkan niku saapi-apike penggawe ku yang ngajarno Quran niku. Nek penggawean berarti kan nonton ongkose kan ngoten. Nah niki termasuk ulama sing ngangsalaken niku. Jadi ono paketan lah, paket 7 hari lengkap ngono Mas ya. Iya. Nanti kutha pun berjalan niku. Kudune ngono tenan. Nganu lho Mas. Ya biasane iki wong sing nyabis, Pak. Ya wae. Mbak Firjon. Heeh. Mari anu mantapan buyan, anu udah berutuk. Sungkem lho. Nggih. Bukan nek sing nyabis kan. Sungkem tok. Beh, botek ya ngomong. kacau. Enggak beres. Tapi ngare nggawane Gus Firjon Pajero. Gajah nggo pedaku revo. No. Jagre. Kayak Fortuner asli nih tulisannya iki. Nggih, mboten baby mboten. Tapi lah acara alumni gak gelem ya. Ndak gelem to, ya sebagus. Kan wis Fortuner ngono Mas. Jawaban mo, duitmu lho. Ngene tok. Duit kuwi lho akeh lho awakmu. Heeh. Saiki lah acara ning ploso kowe njaluk aku lah aku malah. Mbok wae wis. Lah iya, kayak Gusmus ini. Nek teng mriki niki Mbah Najib undang kula sik gesang undang Mbah Najib. Gane Mbah Abdul Qadir. Gesang niku kula teng mriki niki jelas nih, mboten golek dhuwit jare Gusmus. Mobile mawon lho kalah kali gadan kula. Gadane Gus Najib namung Panther, gadan kula BMW. Jane ngomongnya. Kasus ini. Terus kula mboten jelas cetha mboten golek dhuwit kula nek mriki niki. Mobil mawon pun kalah. Pun ngoten mawon nggih, nek donga mboten usah kula. Mun ambek padha teko pentas ya. Mboten teko pentas, mboten usah kula donga ngomong kelas mboten patek abot mboten usah kula. Cekap kiai-kiai krepyak mriki mawon pun cekap. Entah. Ngeblek ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngono kok mlaku ah. Nggo mikir Mas. Pun iki ndo. Baru balik ya. Gusmus. Iya lagi kuwi teko ning krepyak. Masa. Sing protes. Betul protes. Di sana alhamdulillah. Alhamdulillah. Banyak ngoni. Ya. Nah niki termasuk Imam Nawawi. Waqtarolan milih huteng menika pendapat aslinya boleh minta ongkos. Nah, bahkan orang sing ngomong kenapa kok orang sedekahan mestinya kan tambah sugih ya. Jadi nih Kiai Banyuwangi, Kiai Abdul Hadi, ini satu. Apa orang enu kudu kan oke sugih. Sedekahane wis pira? Mergo sedekahane kuwi jek nyangsa. Imam iku gak mbok sangoni nggarai. Nek tingkat RW iku 50.000 lah minimal, 50.000 lah minimal ngimami. Ben tembus sedekahmu ganjarane ben ndak ngawang ngono, ben tutuk. Lah nek tutuk banjir. Ngono aduh, sesi wong iki. Sejak kula omong ngeten iki teng mriku berlaku pun pokoke imam tahlil niku kok tepak giliran 40.000. 40.000 ngomong. Kasus e wong iki. Wis setihad kok ngono. Wis ra apa-apa. Nah iki oleh kok. Waqtarolan milih huteng menika qaul niki An-Nawawi sapa Imam Nawawi fil Raudhatin dalam kitab Raudhah. Wa madhabu Ahmad utawi madhabipun Imam Ahmad inggih menika thawabul qiraati utawi niki nggih khabar nggih mutada. Thawabul qiraati
iku lafat niki ngoten madhab Abu Hanifah, madhab Imam Ahmad. Kula wangsuli thawabul qiraati utawi ganjaranipun maca iku yasilu tumeka apa thawabul qiraah ilal mayyit iku hamzah iku nyapo nyang sang ning gunung barang. Karep mesti dikarep Bapak. Ilal mayyit kang mayit. Ayah sululan hasil lahu kangge mayit naf'uhu napa kemanfaatanipun donga. Pun masuk bab rodok ngono malih kitabuz zakah wallahu a'lam bisawab bismillahil fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin.